Yo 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 yo. La akhir. Yo. Akhir. Yo. Gebyur krengket gerak-gerak krengket gerak-gerak timbokane sumur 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 atus gebyar gebyur segere kepati pinggang bangkang warasan Surya Buana oke rekel pangayan jarwane cukup kalau sayu Bang Bos Rahino srengenge muncul lesun nanggung memuran Bang Bos Rahino srengenge muncul lesun nanggung memuran gebyur krengket nimbo aneh sumur ati gebyar gebyur segere kepati pinggang bagas kewarasan yo la ngeser wengi
Aduh. Umi juga. Dawuh kang sinapta pungkasing prahara dang yang sabda balon naya kenggong ngendika yen wis titiwanci bakal kasuwun bali jayaning nuswantara mawa pratandha para tita kang kinasih Gusti Allah padha mirengna pawarta wigati mobah mosi jaman kang wasinasi bakal rawuh utusan ing wektu iki nanging amijel manungsa sawanga kajibah maring pepeling marang tita hinarang jumlara ting lintang gemukos manungsa kang rakus bakal kapupus sadar bakang wigati wis wancine kawedar Jakarta puniki kaparing pratandha akehing prasasti kagem para kawula NKRI menungsa kaya kapaten interi kelakon kunjang kanjinge bumi hamung tita ingkang cedhak mring Gusti selamat uripe nganti tumekaning pati
ngampar-ampar para tita seliramu enggal sadar bakang wigati wis wancine kawedhar Jakarta puniki kaparing katondo akeh prasasti kagem para kawula sa NKRI manungsa kaya kapaten interi kelakon kunjang kanjing bumi hamung atita ingkang cedak mring Gusti selamat uripe nganti tumekaning pati saben andung kapiti mongso purna panen merti bumi merti punden handayani bumi palasari tersenyum bersih sehat elok nyaman untuk masyarakat temanggungan lan karawitane sembodo dadya gagrage
kaya panas hawa nuwuhke nafsu angkara pangangkaing angakai ing pawana tan eling marang korbaning datang moko kawoso sabda